Nek tak karepe ngene iki. Lah iya. Dadi iki nek nyambut gawe rolen ning omah iki iso dibedakke. Nang omah kuwi nyeluk Mbak Kakung monggo Pak monggo nek ning ngene iki Mas ngono aku seneng. Iya, gen ketok enom. Nggih, nyuwun pamunten Pak Bu menika bontot kula ragil kula. Lho salam sik yo. Nggih, dari pendalem ngaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang, wilujeng lelenggan kanthi sekeca kali medhang ngetaken campur sari ringkes. Rahayu laras. Rahayu laras. Ora nyono panjenenganipun Bapak Sutimin, Nduk. Awan iki njaluk awet disak kanca sowan wonten dalemipun Bapak Ibu Santoso. Ning yo delalah wong jeneng kewajiban cahayu menika nyuwun pangapunten sanget pangarsanipun campur sari nggih Bapak Sutimin menika mboten rawuh wonten mriki mboten sowan nggih amargi menika wonten laladan musuk menika rahayu laras medal kali dadi awake dhewe sak kanca iki diculke nah iki kok keterangane ro kono mbuh nggih iki jek tanda tanya ora apa-apa Bapak Santoso yake Dek suka pari suka katuraken cahayu monggo enam mawon nggih ngene piye kowe yen mesake bapakmu piye sing bawa kowe lha kok iso mesake piye aku wis mengkis-mengkis gedhe ayo alon-alon ya entengane jangka mantos ya. Lah iya ta ayo hajrah ingkang puspitara nah yen ra biasa sithik-sithik ndak lali dadi aja njagake Pak Etok terus lho kok sampean ra sida kerja lho ayo ini Nduk. Dina iki andum gawe. Pripun? Kaya aku karo awakmu iki sowan ning laladan sawan ning daleme Bapak Santoso. Iki Kang Masmu karo Mbak Yumu iki ana kali gawe pedan kono. Lah ora apa-apa, ora amor. Ayo. Soe playere wis gelem ngejak kowe nduk. Hooh iki to ora tau dijak. Kowe ora ketemu karo player balap ya. Iya. Renane. Halo, ibu sing lenggah ana pawon toto-toto karo ingak-ingok lha sapetan nggih to Bu. Pripun? Ora tenawono. Urusane kok ditutuk tok wis. Nggih. Wis sambung. Wis to. Wis. Ayo langgame monggo. Oh,
Cahyu Reni kami tinggal poro lenggah poro tamu bludak balabar paribasan songko kebun ngaki tekan kidul dalan gede tak jaluk selera mayom lipir melaku mangidul karo mengalor duk tak gulai kegawian karo lengincang ayo Tasik kepada geluman terkata-kata sakit rahayu lara pagi proyekan sepindah lupa terjadi sekarang ini satu gede langgam lewo ojo sakit orang yang pertama pabut di tempat ngongan sehingga dalam kata sekejap oke dada sakit ternok yang pegali geluman terkata-kata sakit rahayu lara semangga sawan kene iki seniman kabeh kok. Lah nggih to. Ibarate awake dhewe sak kanca iki ning kene iki saya ning pucuke ngeri kok. Lah nggih to. Ayo mlaku ngalor. Dadi paripurna langgamipun lewung katuraken lumantar Dhejeng Reni mugi dadosaken roem ngelih kunjung panjenenganipun para ngapur tamu.